Trisula iku simbol pusaka sikepe donya bakal sikepe donya bakal dialami menungsane, bakal dilakoni. Oh, dilakoni. Nah iku wis dilakoni. Nggih. DPR MPR iki mau iku nek gak kompromi, tapi iku tetep dadi siji bogote presiden. Cabang telu gamane. Kaya tumbak tapi nggih. Telu. Nggih. Kono gamane kono iku sapa jenenge mau. Siliwangi. Ucang. Tapi kan ngene tapi bongkote tetep siji. Presiden menteri ini. Presiden Rainut. Menteri ini sing dipercaya presiden. Saling kompromi bab masalah badok. Golek panganan. Iku tondo nek wis ngono ku mau wis margi iku kapan wis aman berarti margi gunung-gunung jeblas nek gunung-gunung jeblas iki mau tak balikno omongan iki mau wis tak catur iki mau noyo genggong wis kembali wis mulai ngomong iki mau ngono sing calon dadi ratu adil iki mau. Saiki ngomong Satrio Paningit iki mau di wong sing ana ate piatu sing saiki manggone napa iki mau. Tapi aku ngomong Gunung Lawu apa Dremawu. Tapi sing penting Tuban. Nek Pangeran Sambernyawa iku ngarani Lawu. Iku gerakan perguruan kono iku gurune wong muksa Bisa jadi mangke niku Gunung Dermawu Tuban, Pak nggih. Mboten iso jadi. Muga aku Dermawu dhewe loro. Nek nek Watula ku dipek bliku. Saiki lho sik ana blikune nang kono kelop. Ya ono treke piring kelop nang jero kono ora dicukup. Sapa wan? Ya keciciran Watula kae. Patung yang ngangklung ini. Nggih. Tapi nang jero kono ana meneh. Nah saya kanggo mejang nang jero kono. Dhuwur pucuk gunung kono. Sak tong dene. Iku kena diwasi wong watu. Nah terus iku ana waduke berapa meter persegi. Jerone iki mau. Dadi kan gerek-gerasi. Terus ana platarane kono gua iki. Lah iku rata terus sebelah kono iku ana gua ana kono iku bakal tangi ngono iki Tuban. Tapi apa bupati ini ya orang punten balik ten kene pusaka Trisula Dewa niku Pak. Iku sanepan iku sikap iku wis pusaka ku dikeramatno nang gone Alas Purwo. Jalan peperangan itu keramat nopo kabeh. Jadi cara goib sampai di keris ya keris gawean pu teman ora kan padi menunggu ketoke nomah tapi pan wayahe dompet sikik krono kono sing ngumbat dhewe dadi diuripi sok maneh iki muga kapan-kapan iki urip sampai sing ngrawati kadang sampai ras nyekel iki jelas mugi delean tok sampean ngono sanepan ngono mau jadi orang gue harus Islam ngono mau iku sanepan tapi nek yakin kok aku ngomong aku para dewa wis apik kabeh wis mantep kabeh yo ora mikir masalah dunya wong salah tetep kongkon ngakoni salahe dadi harus wani perang
mbutono top beneran. Ngono. Dewa-dewa iku mau. Nggih, nggih, nggih. Sing darah Majapahit. Mulane disabdane Pak Ano goro-goro Semar Gareng Petro. Yo mau. Nah iku bakal terjadi. Baru ono goro-goro iku lagi temenan terjadi perang. Ya seneng-seneng. Nanti terus sampai ini 2001, 2021 orang ini, 2002 tenang. 2003 utang manting menara gede penyakit. Kados peristiwa sing jadi niku terus kan kedadiane kan pasti tahun ganjil Bang nggih. Nek ganjil iku ya iso wae ngono. Cuma iku umum, tradisi umum pisan. Tapi yang fakta sing ora ditulis wis ora kena ditulis. Wis pas nggo ngono sesubager. Men sepi watu nang didar iku wis lepas perjanjian no kinggo berarti balik. Berarti ayo anak buahku kabeh ngumpulo ngancuri wong sing ngrusak Pulo Jawa. Sing rusak piye? Ya mbok sing rusak iku kayon-kayon kan dipateni kabeh. Digawe pabrik-pabrik kabeh. Tapi kan demi cara pemerintahan untuk orang yang segelintir orang itu aja. Tapi dia kan tetap klik-klik. Yo, napa mau. Orang bilang ini kawula alit tambah kawula alit digawe alat tiga nama kita mau ngenani sembako bantuan tapi ora dongkon ngono mau berarti sing tiang-tiang ngoten niku mangke niku tetep disapu kali halal sapu. Nah, Jakarta itu orang kadang mau umumnya jadi saiki umumnya medun sebut tenggelam 2030 disebut tenggelam itu ya hancur itu ya hancur piye hancur wis gak ono istana wis gempa beri nek tatarane besok bumi keledok koloretan tapi sumber nyepit bareng nyepit gawe enam pada 10 tahun terus sampai wonten istana istana kok saged kok ora ana istana maksudnya ora ana istana iki yo meter nggih ya meter terus tanah katakan sanepan ngono ku piye coba terjadi ini ngono itu ora dituwono teman-teman nggih sekali niku sanepan nggih iya padha karo apa yo sing bakal terjadi iki mau goro-goro disaku iki bendina tak waca ngono kae. Apa sing bakal terjadi? Ono apa yo? Masuk kok barang wis gaduh. Masuk kok iki lho tukare ngono mau. Jadi walaupun sekecil pun apa pasti ada terjadi fenomena sing mendasarkan wong iki ono. Jadi sebut ono katakan no Jakarta dari fenomena tangi kabeh sampean saiki iki ora ono wong golek setan-setane kepengin ora wong biyen kepengin aku melek rono kepengin lha setan akeh nembak nomor nggih saiki gak setane kepengin ora wong wis ora ono kayone ditebangi kena apa kok ngono ya ana genggong wis bali ayo kumpul kanca-kanca ayo padha ngumpul peperangan iki lho baru iku lagi urip wis kocar kacir ini kan anak buah kabeh nah nek ambune ratune teko kan marah ini kan ratune minangkane akhirnya ngono mau dikai umur bener genggong 2000 tahun nah waktu iku nayo genggong gugur oleh kono ke 500 tahun urip nang Pulo Jawa wacan. Nah sampai saiki 500 tahun saiki tahun sepiro saiki dulu. Nah wis pirang begitu tahun
Duh. Wis 2000 Berarti kene. sing 500 tahun dewa niku umure sabdo palon nggih. Umure sabdo palon waktu iku. Mboten janjane niku. Ditumbali. Oh. Nah ditambah 2000 tahun ditambah saiki pujulane. Nah umur pirang tahun San? Duh. Waktu ketemu saya sebagai konsultasi awal-awale perjanjian. Jadi kisah lakon perjanjian Puljo saiki dibalik kok dodo-dodo iku mau ono lah iku lho wis hari-hari iki nek wong iki wong kuat kita wis iso mantu noyo genggong gandengan sampai Satria Baningit Ratu Adil iku nek wong iki mau wis kita cuma kadirahasiaan tapi lah menungso mengucapkan sanepan belum tentu oke. Mergo ora kena dibuku. Kadang-kadang itu masih sesuk sumben medale. Kadang-kadang dari sik kurang semene ujug-ujug muncul. Tapi medali niku mangke beriringan kali Ratu Adil nggih. Ya.